Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya elah ungkepe raka-raki. Mulai guys, mulai makarnya wis rampung, wis tak ketok-ketok, wis tak iris-iris ya. Bakwan sudah siap dimasukno wajan, terus tahu belum diisi, tempe gembuk, tempe tenan. Terus pecelane kamang wis tak petiki semuanya, ada cambah, kacang, daun telo, bayung dan kembang turi. Persiapan sudah matang ki. Oke, bolo. Ki bakwan ute-ute nek di Jakarta ya. Kita ini. Oke guys, diawali dengan bantu tepung glowing. Hari ini persiapan mau siap-siap masuk no dagangan, goreng-goreng ya. Walah rambutnya wis gak ontro, wis pokoknya engko siap berangkat, sudah siap masak. Oke guys, ini tempenya sak ngene 5.000 ya guys. Ora mateng tempenya. Tempenya jarem. Tahu nih. Iki jladrenan tahu tempe. Rebung sama tambah sama wortel untuk bakwan. Aduh. Cepet. Bakwane minyaknya wis panas. Nasi mateng, mangan be sayur petis, goreng telur guys. Jangan petis, blindrang. Sini sampai usus apa telur ayam sama ndok puyuh. Godhog pecelan, ana kacang, cambah, tinggal nyuci. Kembang turi dhewe coy. Kobis. Jujunan. Bayung karo dong telo. Cambah. Kulbis, kacang,
kembang turi, rembayu, cambah. Oke guys. Oke pemirsa, lagi mulai mak guys. Wah, lagi mulai dodol. Boleh. Tarae ya dodol wirawiri nek maune bar prei iki ya lesan ora nek wong jajan. Ya kok iri. Ri. Angger wis prei suwe wong jajan ki ya wis padha awang-awangan, guys. Ora apa-apa, bismillah. Sing penting sesuk dodol. Dodol likaten. Mergawe engko rame terus aku ndang sugih. Oke, matur nuwun, hari ini sudah pulang. Ya untuk duit saentuke, ora usah bingung. Mergawe iki saentuke. Glathuk-glathuk. Sing penting ijek payu wis senenge ra kaprah. Wis rasa suloyo. Glathuk nek entuk. Wis tekan omah wis leren sik. Yo entuk piro-piro sing penting disyukuri mergawe. Ora usah sambat, aku ya ora sambat. Lah apa sambat? Wis mergawe sak mendina. Yo maune suwi ora dodol ya ora nek wong tuku. Ndak sesuk-sesuk nek wis mulai aktif nek ya angger irung ro. Ngono lho guys ya wis oke. Ora usah kresula. Disyukuri apa eneke. Sing penting awake dhewe iso mangkat dodol. Bisa untuk duit nggo tuku beras. Aman. Iki paicung. Modal piro mang? Mulih piro? Sing penting ki entuk untung. Glathuk. Bakul apa ae iki alame donya sepi. Kok ndi re? Dene lek samblek anu. Ada talon kalon. Sing kalon. Dadi wis. Wis e. Wis. Mana baju kajak nu bagi dan wah iki kenal. Pum. Yo. Enggak apa Mas? Wah. Kae pe di Mang. Ngene sawan cukup pacul. Demi tak piye. Anu le kae jagung le. Kae pakanan le, ndelok pakanane kene le. Sesana le. Lek gorengane cek pirang. Kalau sepi le wong tarae yo padha ora roh nek dodol. Mak. Sing ipet beni. Dek, Kak. Iya. Iya. Bagi de bang bagi. Akeh lah wong kowe emang ora mek ngono. Jadi Sore nggone baju le. entai. Ndek ngimek ngono. Aku mak kok kono iki kembali di Mang entai. Entek. Pas mak kono kok. Ngene Mbak Se akeh semute. Takno. Kae kowe gak teko aku le lemari kuwi enek jagung iki. Ngrauk gak teko. Lah.
Ndang grau kayak jaba lho. Wah, iki jenenge kasih. Iya, Macet. Heeh. Gini, Bekasi iso juga sapa? Hmm, Bekasi. gak roh aku. Kayak apa iki? Timbange. Ora patek uwoh. Ah. Cik entuk lumayan. Sebadi, guys, sebadi. Rasa kuatir. Iso engko bayar. Biar sisuk sik lah. Biar banyu, biar listrik. Naris, Apa? receh. Apa? Enggak kok. Duit nggo jajan. Wis ndang kek kono, ndi dompet. Tanah nak. Kembang sih. Iya. Mantep kan ini. Kan kayak ide apa kok. Oke, pemirsa, alhamdulillah. Dik 400. Modal 300, berarti 1 wis akeh lah njaluk pira? Akeh ngletak ciloro. Alhamdulillah guys, rezeki. Ya wis ya pemirsa ya, tak cukupi semene konten iki. Ngono lek asile, aku kesel, aku pendang mbah-mbah ngekum gomblok. Mbak Mati ya juga rasanya pasti juga pisan. Apa? Mbak Mati. Rasoan. Iya. Lah ngono lek sane gak enek. Tak cukupi semene konten dina iki nek tutur kataku ora jelas, aku mohon maaf. Keseruane hari ini untuk duit 400. Wis badi sakmono wis akeh. Badi akeh-akeh keblekan malah penyakitan. Oke, terima kasih. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen, di-share sakake muga-muga berkah barokah. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya, guys. Wassalamualaikum. Saya kayak mak nggo, pesan nggo.